aja telung tahun kesuwen wis bendreng kok ya wis kaya jaran ucul bedal-bedal lah alhamdulillah winis syaitan rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd hadratal muhtar wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum rasadul anbiya ingkang tansah kula hormati kula ta'zim wonten dana sri lor ingkang tansah kula mulyakaken para guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musholah. Para alim, para kiai, ingkang tansah kula hormati keluarga besar ranting dana sri lor. Dusun Sida Dadi. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPN ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar Popo Nuryatin Ibu Sakiem, Miwam Mas Pendi. Yang saya banggakan, yang saya tersenani, dulur kula, dulur lanang, alhamdulillah pikantuk derajat pangkat dunyo, barang dunyo singgo sangu akhirat. Allahumma barang dunyo singgo sangu akhirat. Dadi yo tentara bebentenging NKRI kebanggaan gelu warga negara agama Allahumma Bapak Oji ingkang tansah kula hormati, Pak Mantan sekaligus Pak Polisi yang saya hormati, yang saya banggakan, sedaya keluarga besar masyarakat Sida Dadi dan Asri Lor, sedaya Bapak Lurah, sedaya perangkatipun, pamongkrajanipun tansah kula hormati. Dari Forkombinca, ndherekipun Kecamatan Nusa Wungu, Bapak Ndan Ramil ingkang mewakili, Bapak Kapolsek yang mewakili, seluruhnya jajaran Babinsa Babinkam Timas wonten ing Dana Sri Lor Nusa Wungu tansah kula hormati. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyarul muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdi nahdiyat, mustamiin mustamiat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken menukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunyo binjang wonten akhirat ugi semono ki Allahumma Allahumma sallallahu Muhammad. Urip nang alam dunya apapun profesine mbuh niku kondektur mbuh kue tukang cukur mbuh kue direktur asalkan wujude si jenenge menung tugas nang alam dunya ana loro. Kulon jenengan urip nang Nusa Wungu Dana Sri Lor ngemban setiap manusia apapun profesine apapun modele apapun merek bedake apapun merek skin kere apapun jeneng katroke apapun tipe merek semuanya pokok
jenenge menungsa, kulo Mas Fendi, seluruhnya urip nang alam dunya ngemban tugas dari Allah sing rong perkara. Pinten Bu? Kalih perkawis rong perkara. Nomor siji, tugase adalah sebagai hambane Gusti Allah, sebagai kon pada ibadah. Ngelakoni perkara ubudiyah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kulon jenengan urip nang dana sri lor, ora liya nomor siji tugase adalah supaya pada nyembah karo Gusti Allah. Ketika kulon jenengan nang alam dunya dijamin rezekine, kok esih akeh tuntutan kudune isin. Kulon jenengan kon nyuwun karo Allah, ya. Ud'uni astajib lakum, ya. Sapando ngati ijabah, iya. Tapi nek kakean tuntutan karo Gusti Allah, ya ora papa. Tapi kah kayong kulun jenengan ora duwe isin. Ora duwe. Wong wis diwai modal, wis diwai barang sing apik, barang wis ake hasile, kon jaluk hadiah. Contoh, tukang ngerjene nyong, iki jenenge Raden Bayu. Iya, iya. Sing dalaman ning bojo. Sold out. Iya. Nyong gampang. Nek ora kepancal subuh. Misal. Yo Bayu. Iya, Mas. Kotak neng ilmu carane ngorjen. Tak modali tak tukokna orjen. Ilmu ne tak wai, ini ke contoh. Ngilmu ne tak paringi carane ngorjen. Orjen ne sekalian tak paringi. Bareng bisa ngode lantaran ngorjen kon jaluk bonus kali gula. Mas, kenyong us bisa ngorjen. Kenyong us bisa tanggapan nganeh-nganeh. Ngeneh nyong jaluk bonusnya. Pikiran niku lon jenengan ora gutul wis diwae ngilmu carane ngorjen wis diparingi orjen bisa ngodeng anangene lantaran orjenan barang wis pinter bisa oleh rezeki lantaran ngorjen gari ake tuntutan yang ngene Mas nyukari sikin jaluk bonuse duwe isin apa ora? Ora duwe isin ya? Pansen ora duwe? Iya kowe padha pengaten niku. Wama min dabbatin fil ardi alallahi rizquha, sekabeng makhluk nang alam dunia asalkan jenenge menungsa dijamin rezekine karo Gusti Allah. Aja maning menungsa duwe akal. Kulon jenengan urung kerja tapi sawah akeh iwake wong banjir. Kulon jenengan urung kerja urung duwe kerja tetap tapi kali akeh urang wong banjir. Ake sarah pada liwat, ake wit-witan pada ambrol, ake wit-witan pada rubuh. Ayu tiarai pampunge, tiarai kayu newong nang kali pada kendang. Anak perahu pada kendang. Anak sing nebus ya syukur-syukur anak sing nebus. Minta kanis nyelamat na. Kan nganten iku cuma sayangi adalah pikiran kulo kali pikiran jenengan beda karo maksude Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha, rezeki cara Allah beda kaya rezeki cara masyarakat dan asri lor. Menurut Allah rezeki saking Allah dina-dina bisa ambekan rezeki. Dina-dina bisa ngrasak mangan minum rezeki. Dina-dina kuping bisa krungu rezeki. Dina-dina samparan sehat kenenggu mangkat kondangan rezeki. Dina-dina bokong sehat ora bayakan ora bayakan nelara ora kenang ini itu rezeki. Pikirane kulon jenengan sing membatasi rezekine Allah. Mas ora bae jere Allah ngarani menungsa ana rezekine dene nyong ngerti duit. Anggepe sing ngarane rezeki kuwe duit. Sedangkan nusawungu aman damai terkendali rezeki. Nusawungu terutama dana seluruh terutama sidadati oranana bencana rezeki. Oranana pendilmu terputing beliung. Puting beliung ke bahasa Jawane pendilmu ter. Puting bahasa Jawane apa? Pendil.
beliung muter, muter. Berarti nek puting beliung bahasa Jawa nek ngebendil muter. Iya. Ya, loh, nggih. Danasri ora ana longsor rezeki. Danasri lor ora ana huru-hara. Apa maning perang dunia sing siki lagi rame nang danasri lor aman, nyaman, terkendali, rezeki. Cuma kita mikire ora Mas, pokoknya rezeki ya kudu duit anggap ang gepe. Nyaman, mangkat ngaji gari mangkat, kumpul gari kumpul, ana sing ngadek, ana sing lekar, ana sing jagung nang kursi, rezeki, menikmati sholawat, menikmati tape kenyas, menikmati roti unjukan, jajan-jajan gari jajan, menikmati enak, nang danasri lor, orang ana bencana, rezeki, orang ana angin puting, beliung, rezeki, orang ana gempa lindu, rezeki. Mangkat ngaji gari mangkat, sholat gari sholat, anak adan gari adan, mangkat gari mangkat. Hayya ala sholat. Gari mangkat, mejite aman beda nang negara kana-kana sing lagi kenang konflik, sing lagi perang, ngapa-ngapa orang nyaman. Sholat orang nyaman, ngaji orang nyaman, kondangan orang nyaman, ngibadah orang nyaman, wong lagi konflik negara. Lagi sembahyang anak gempa, lagi sembahyang anak rudal, lagi sembahyang anak bom. Oh seorang nyaman, beda karo danasri lor, nyaman, damai, terkendali, ngapa-ngapa aman, mejite nyaman, mejite aman, saking aman nang danasri lor, mejite saking aman, nintin-nintin mejite kosong. Saking apane? Saking amane, alhamdulillah. Bila, dia banyak, maaf. Rezeki, iya rezeki. Orang datang gawa kang karang rena rujuk-rujuk di sana nang meja rezek. Alhamdulillah, gih, matur nuwun. Mulane kula matur nang alam dunya sekabeng makhluk apa maning kula jenengan jenenge manungsa dijamin rezekine karo Gusti Allah. Ambekan ora bayar, kuping krungu ora bayar, lidah ana rasa ning rasakna ponari sweat, pokari ponari, pokari sweat, ngrasakna kopi, ngrasakna teh, asining uya, legining gula, paiting brata, wali, leganing kencur, nggih Bu nggih. Nggih, rezeki saking Gusti Allah, wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Sekabeng makhluk sing jenenge makhluk Allah nang alam dunya jelas jatah rezekine karo Gusti. Nomor siji gandeng kula jenengan makhluk Allah nang alam dunya jatah rezekine mulane kon padha nyembah karo Gusti. Lucune kepriwe? Kula jenengan jane lucu wis dicatah jamin rezekine kadang kala akeh tuntutan karo Allah. Lucune ngaten. Kula jenengan kerja karo juragan. Kenapa kula jenengan manut karo juragan? Mergane kula jenengan butuh juragan. Butuh juragan. Mulane kula jenengan taat manut karo juragan mung mergane kula jenengan butuh juragan. Kenapa kula jenengan nyembah karo Allah mergane kula jenengan butuh karo Gusti Allah. Sedangkan Allah disembah ora disembah tetap dadi pangeran, ora mudhun derajate. Pangeran disembah ora disembah tetap wujude pangeran. Gusti, Gusti Allah disembah ora disembah tetap dadi pangeran. Allah disembah ora disembah tetap dadi Gusti kang maha kuasa, sing maha sugi. Lah kula jenengan sing kudune penasaran, iya ya. Kenang apa nyung nyembah karo Allah mergane nyung butuh Allah? Jaluk rezekine Allah. Allah sing ora butuh apa-apa. Endi-endina awake kula jenengan rezeki, awake kula jenengan napas endi-endina, oksigen dina, dina mergane kula jenengan butuh karo Gusti Allah. Mulane kon padha nyembah taat tunduk bekti karo Gusti Allah, mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tugas nomor siji adalah kula jenengan dadi hambane Gusti Allah. Tugas nomor dua, kaya Mas Fendi. Dua derajat pangkat dunia sebagai apa? Imaratul ardi.
kulon jenengan nang nusawungu dadi ngapa sawise nyembah karo Allah. Nomor 2 kon dadi pemimpin nang muka bumi, dadi polisi, dadi tentara, dadi kiai, dadi pedagang besar, dadi kontraktor, dadi kondektur, dadi tukang cukur, dadi ini itu nang alam dunia. Dalam rangka apa? Mimpin gawe sejahtera nang alam dunia, gawe makmur nang alam Allah maringi sawah yang ngono dicithak sawahe, ditanduri sawahe nggo mangan dina. Allah maringi gunung yang ngono tanduri gununge, kaya alas Malang, Karang Salam, dadekna tanduri duren, tanduri ini itu. Yang ngono Allah maringi lemah api nggo nanduri duren, tanduri durene, tanduri lemahe nggo pangan dina masyarakat Indonesia. Sawahe Nusa Wungu apik, ora ketang manten sering banjir. Orang ketang mandan sering banjir, sawai luas di mana-mana. Yang ngono ditanduri sawai, gua kebutuhan masyarakat dana seluruh masyarakat Nusa Wungu paringane Gusti Allah. Petani mensejahterakan masyarakat, nelayan ayu tiara iwake, ayu petani tiara bumi woh-wohane nang alam dunia. Karena tugas menungsa nang alam dunia koyo Mas Fendi ada 2. Nomor 1 adalah kulon jenengan kon pada nyembah karo Gusti Allah. Nomor 2 kon mensejahterakan bumi ne Allah, memakmurkan bumi ne Gusti Allah. Allahumma ya Robbal Milo, rezeki dari Allah wujud di derajat pangkat dunia saking Allah paringi dumateng Mas Fendi disyukuri kali keluarga besar saking Bopo Nuryadin. Rezeki kue anak papat anten binten bu sekawan. Siji rezeki makhluk, Mas Fendi kerja ora kerja, Ulin kerja ora kerja, Raden Bayu kerja ora kerja, Bu Ari kerja, Bu ya Mbak, Mbak Bu Kayung tua temen. Anu si perawan sih? Si perawan. Perawan umur ira? Perawan zaman tahun 80. Mbak Ari ana rezeki. Mergani nang alam dunia niku dijaga rezeki ning karo Allah, rezeki makhluk. Pokok jenenge makhluke Allah dijaga rezeki ning karo Gusti. Karena ini namanya rezeki dasar, rezeki makhluk. Contoh rasa jatuh Pak Nuryadin, siki lagi musim pelem, mangga, taruh rambutan, ya karo durian barang. Musim rapelem, musim mangga, musim gandul barang, gandulnya si cipok mani gaul. Ini, singketon. Nek loro ya gondal gandul, nek sisi gandul, nek loro gondal gandul. Panen, Pak Nuryadin kepengin gandul. Mas Ulin nyong kepengin rezekine Allah wujude gandul. Oke. Okay. Pak Nuryadin kepengin rezeki wujude gandul. Gandul ya rezekine Allah, mergane menungso ora bisa gawe gandul. Sing gawe adalah Gusti Allah. Nyong kepengin gandul, Pak Nuryadin. Tapi mung karepe ngadang-adang, asalkan gelem ngadang nang iso ruwit, tetep Pak Nuryadin kebagian gandul. Tapi mbuh kapan ora ketang lawiane cocok. Tapi tetep kebagian rezekine Allah wujude gandul, mung ngenteni nang isor, ora gelem menek, ora gelem nyogrok, ora gelem manjat, ora gelem karo pring, ora gelem karo bilah, mung jagong tokrok nang isor wit gandul, mbuh kapan tetep tiba wujude gandul ora ketang lawiane kampret. Lawiane cocok. Tetap mbuh kapan ora ketang boso keluane codo, tetap kapan. Tapi nomor 2, rezeki ikhtiaron, rezeki karena berusaha. Mas nyong kepengin gandul, nek ngenteni kanwan iya, ora ketang mbuh kapan. Tapi nyong kepengin jemput rezekine Allah, mulane kon badan donga, dongane saku jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Gawa pring, gawa bila, gawa genter, gawa andra, utawa menek kepengin gandul ya gandule di. Emang gandule di penek ya Bu ya? Mana mau menek gandul? Pelem lah, aja gandul bae pelem. Pelemnya di penek, diorak-gorak, disokrok, dikaro bila. Ini rezeki karena berusaha. Nomor 3, modal rezeki nomor 3, rezeki karena bersyukur.
La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Sapa syukur tambah nikmate. Rasa dadah jenengan duwe ingun-ingun jenenge kucing. Kucing ora kerja tapi mangan dina-dina wong cita cara rezeki nek karo Allah. Nomor 2, kepengin manten akeh pangane kucing, kucinge kudu usaha ora ketang nyolong. Ora ketang jejere wong lagi mangan, ora ketang jejere wong lagi mangan iwak. Tapi kan anak usahane obah wong melas karo kucing atawa sing ngingu kucing, bro nyah ndasek, gesek, nyah buntute keranjangan, nyah dipangan. Asalkan kucingnya gelem obah, mangan. Asalkan kucingnya gelem bersyukur, tambah panganane karena kucingnya bersyukur. Ki kucing kayong apik temen ya. Dipangani apa diwaindas dipangan. Ah, tambah maning buntute. Karena apa? Kucingnya bersyukur. Sing nomor 4, sing ora kucing ora duit, ulun jenengan duit. Nomor 4 adalah rezeki karena bertakwa. Berarti rezekine dunya, ha? Rezekine dunya, ha? Umur 4 bulan kenang apa bayi nang wetangen disanguni Quran. Mergane kulun jenengan ora ngerti bayi nasibe gedene arep kaya napa. Itu simbol ikhtiar kita. Bayi 4 bulan diwacana Quran 7 surat diantaranya adalah waqingah nyangune rezeki maring bocah. Rezeki itu tergantung Gusti Allah sing awe Gusti Allah manungsa mung berusaha. Gede cilik rezeki nang alam dunya gumantung karo pangeran. Contoh, ibu karo bapak pada gerundengan. Pak, kepriwe Bu? Kae dideleng omah ngarepan kepriwe sih? Ujaku kerjane ora patian men tapi rezekine akeh. Lah terus kepriwe? Lah delala kebakaran omahe ludes entong prontong. Lah terus kepriwe? Bareng omahe kebakaran entong prontong, bareng kebakaran des-des marebar. Kebakaran malam bangun tambah gede banget luwih apik maning. Lah terus karepe kepriwe? Pak, men kayake ayo omahe dhewek dibakar. Ayo omahe dhewek di kita bisa niru usahane tapi tidak dengan rezekine. Kita bisa niru apa pegawaiane tapi tidak dengan rezekine. Mergara faktor perkara rezeki urusane Gusti Allah. Mulane kula matur nang jane sing lor, ora ana wong nusawungu sing melarat niku mboten wonten. Sing ana adalah ngaku-ngaku melarat. Wong melarat orang anak, anane ngaku-ngaku melarat. Kaifa akhufu minal faqri wa anna abdul ghani? Bagaimana kita mati melarat sedangkan kita adalah hamba ni Gusti Allah zat sing maha sugih? Sapa Gusti? Wong diarani melarat ora terima. Wong diomong melarat ora terima. Kurang ajar temen yang diarani melarat jar-jar nyong ora duwe ora terima. Begitu anak BLT. Sapa wonge orang aku? Orang aku melarat. Wong diarani melarat orang terima marah-marah. Marah-marah. Sugi temen kok ngarani nyong melarat marah-marah. Begitu anak BL tembok sugi main motor loro kaya ngapa ngakune? Persis. Orang ana wong melarat ndak ada. Anane wong ora gelem nyuwun karo Gusti Allah. Mulane ana donga, ana usaha, ana tirakat. Cara bahasa kaki dalang japa serana tapa. Apa bae wis? Apa bae? Ora apa-apa. Apa bae? Jenengan mriyang telu, pengin mari telu, japa serana tapa. Kepengin duwe rezeki manten luwih, walaupun rezeki sana takerane manten luwih. Japa serana tapa. Mas Fendi semana uga ora gampang dadi tentara nyung daftar ora dadi-dadi wong. Wong ora butul maring tentarane. Mung kepengin-pengin tapi ora dadi, dadi. Mas Fendi telu japa serana tapa. Bisa dadi tentara jar-jar kaya bolak-balik telapak tangan boten. Saingane seindo, nisa dadi tentara saingane seindo, nisa dadi pak polisi kaya pak. Ora gampang, mboten gampang. Japa serana tapa. Japane pengin dadi tentara, Allahumma tentara, Allahumma tentara, Allahumma tentara, Allahumma tentara. Kepengin dadi tentara. Cita-citane mantep. Yakine tinggi karo Gusti Allah. Dongane wis mantep. Serana, seranane kepriwe, usahane kepriwe? Melayu dina-dina datengna awake, mlayune banter, mangane endruk bendina telu. Bendina papat.
makanan diatur, tinggi badan diusahakna. Ana sarana, saranane nomor telu, tapa. Tapane kepriwe? Liyane pada turu bengi-bengi ndonga, liyane pada bar subuh turu wis mlaku-mlaku jalan, jalan datekna awake. Mangkat kaji ya telu. Japa, serana, tapa, japane Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji. Seranane daftar, tapane nyelengi, ngumpul-ngumpul nadu, duit apa? Ya mangkat kaji, duitnya akeh ora gelem daftar ya ora mangkat, mangkat. Tapi nek serana japa, serana tapa, mangkat. Wong meriang, kenang apa bu? Nyong kenang gula pak ulin, teluk mari. Japa, serana, tapa. Wong kenang gula tambahnya teluk. Japa, serana, tapa. Japa ini kenang jaluk ya Allah nyong tebaring lara selamat sehat. Aja mendung atok ana usaha nih. Serana nih ngilari sega putih. Panganan apa ya sega bang? Krontol. Apa mani? Oh ya. Ngilari sing kadar gula tinggi. Tapane kepriwe? Puasa wetone dhewe dipuasani, Senin Kamis tilah, koni 40 dina minimal orang mangan sega putih ya enteng penglihatane padhang awake ora lara, wong nek kena gula awake lara. Penglihatane blel, blereng. Tapi ini dilakoni gelem japa serana tapa mari ana ilarane di sing kadar gula tinggi japa serana tapa apapun nang nusawung lakoni lakoni telu japa serana tapa japa kena nyuwun karo Gusti Allah sing ngijabahi Gusti Allah bisa nih kita mengelorok serana karo tapa perkara sing ngijabah niku kabeh Gusti Allah niki Mas Pendoro satu atau japa dongane kaya ngapa mien mari ngeramah kiai maring sahabat jaluk ditongane banyung jaluk nyong ditongakna dadi tentara tapi wong pada melu ndonga japane ya Allah nyong dadi tentara dadi tentara dadi tentara dadi tentara ndonga kuwi sing nganggo seragam nyong nek ngiki gagah banget nyong nek nganggo kaya iki ya nganggo topi nganggo seragam semene sarungan ya Allah japa nih Mas Fendi ajak lalang karo dongane dhewek Mas Fendi lho japa serana di seranane apa usahane liane pada turu sesuk jalan-jalan melayu melayu dateng nah awake ben sispek kaya nyong awake nyong ya saking sispek kering banget tirakate ilarane apa puasa weton dilakoni Senin Kamis lagi mis karo Gusti Allah apa bae nang nusabung lakoni mung telu apa Bu japa serana tapa japa doa kita seranane usaha kita tapa teti tapane timbangi karo riyadhah priyatin cara niku njaluk tapi maksa lho coba jaluk tapi maksa karo Gusti ya Allah niki dijaba lah dijaba pangeran lah dijaba lah diusahani karo tirakat rumusnya Mas Fendi adalah ndak ada orang hebat tanpa tirakat langka wong mulia tanpa rekasa anane gede merga sekang cilik anane kumpul mergane gemingati hati insyaallah niki berkah muga-muga dadi tentara sing hebat pangkedrat cacing barokah barokah keluarga lan masyarakat desa dan hasil lor mriki Allahumma. Nah dene bayati kita nderek berkah selawat saking Kanjeng Nabi dumateng Kanjeng Nabi saking pangeran kang moho mulia moho asih masyarakat dan seluruh sidada dadi Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh
warna gawe bumi lan wit-witan gawe lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan sallallahu wasallam ala nabi sayyidina syahbihi ajma'ina sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an sallallahu wa sallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli bayti al-Niraq wa sahbi Yeah.
Mas Fendi saking Gusti ben dadi khalifah fil arti dadi tentara sing apik ngibadah lantaran dadi tentara muga-muga barokah dan hasil lolor Allahumma amin. Dan iki Mas Fendi teng pundi Bu? Oh teng Bandung. Ben jangkapan tugas maring luar pulau mbok menawa nggih tentara. Ini Bandung tugasnya ya tugas ngesuk. Turu gasing iya. Alhamdulillah. Lah niki nggih pengeling-eling Bu Sakiem nggih, Sukiem iya. Bu Sukiem, heeh. Bu Sukiem sing ayem tentrem, iya kuwi kan. Amin. Gua pengeling-eling, umpamane Mas Fendi kon jenenge wong tugas negara kan sapa ngerti. Tugas no maring Papua. Sing paling penting nek tugase maring Kalim Mantan. Kan orang ngerti budaya kana, aturan kana bagaimana. Niki nggih pengelingan mawon nggih Bu Sukiem nggih. Nek Mas Fendi tugase maring Kalimantan terutama Sulawesi. Kondur dinas damel syukuran. Terutama wong ngode nang Kalimantan, dinas nang Kalimantan, jenengan perhatikan rata-rata senajan ora kabeh kondur kang luar pulau terutama Kalimantan, Bali nek kadang kala sok meneng bae. Tulung, kemungkinnya lagi kanda perkara nembe kondur kang kana-kana. Gawe syukuran jaluk waras selamat. Setampah ingkunge lorok, tumpenge lorok. Ingkunge ungkur-ungkuran kue sing diarani ingkung utawa tumpeng pegat. Dan ini mumpung lagi kebuka. Terus pripun Mas, terus pripun wis ingkunge wis lara ungkur-ungkuran aja adep-adepan nek adepan kok sipada ciuman ya meh. Ungkur-ungkur, ungkur-ungkuran kuwi jenenge dadi pengertian saja, tumpenge jenenge tumpeng begat. Ayame lara setambah ayame lara ingkunge lara setambah nikah. Niki termasuk nek ana teng danasri lor ana wong ngarah randa utawa ning ngarah duda tapi pegate pegat mati. Nek urung sewu dina nek bisa aja diarah disi tapi nek kadung bandreng. Kadung
Iza, imine sing ora kuat. Imane kuat, imine sing ora kuat. Ora bae Mas, ora bae. Wis kaya ngono iki wae. Sekadung bandreng ya wis ngono dibojo, tapi digawe nat ing tumpeng pegat termasuk nembe balik kang Kalimantan, balik kang Sulawesi, balik kang kana-kana yang kita tidak tahu tahu duwe salah apa karo kanang, kana atau duwe salah omong apa karo sing manggon nang kana, karena kita tidak tahu. Maka gawe nat sing aran tumpeng pegat, isini tumpeng pegat gue apa bu? Ya gue setampa setampir isini ingkung cacai lorok tapi ungkur-ungkuran. Terus saja kelalen ana apa maning seranane, japane kan doa kita seranane tumpeng loro, tumpeng loro ingkung loro. Jenengan jaluk keajaibane Gusti Allah, wujude waras selamat, banyu sing ajaib, banyu apa bu? Banyu, banyu putih, banyu kelapa. Oh, oh, banyu sing ajaib, banyu kopi. Bareng dicekel kopi nendonga Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillah, ajaib langsung kepiar mripate. Ajaib langsung kepiar. Mas Pendi kon ngunjuk banyu kelapa. Ora mung banyu kelapa, jenengan maring pasar, maring bakul empon-empon tukokna adas pula waras. Siapa mau? Siapa ndak takon bocah? Bocah ndak takon. Kene penasaran maring pendropo tak jelasna. Karo gawa gula kopi. Gula kuwi ana seranane kok ya. Seranane pengen ilmu ora gelem modal. Iya. Kuwi nang kono maksude nggo seranan nggo pengeling iya ya nyung sing gawa gula kopi nyung kudu ilmu maksude kaya gue. Ora gawa apa karepe kepengin pinter. Iya, barang kaya niku maksude kuwi apa? Wis doa kita. Banyu kelapa wong banyu ajaib. Orang ngerti isine jebule wis ana banyu. Sing nukulaken Gusti Allah, sing maringi banyu Gusti Allah, manggunang dhuwur kok ana banyu, berarti keajaiban. Keajaiban apa? Keajaiban jaluk waras selamat, wujude adas pula waras, wujude kaya wiji gandum yu bayu, wujude kaya wiji gandum rusak akeh seuprit bela yur engko diunjuk. Otomatis ora mung kuwe kudu ditongani dhisik, tongane kepriwe mari garang rena. Gak apa gula. Es pokoknya mumpung tak tidur kini, jadi ya dalam ini gawe warung nyong ya. Iya gawe warung. Dan ini maksudnya ini kan gue bocoran mawon, gue kondur saking berkembrika mesti ini gawe sarap sukerta, gawe wujudnya barang sing ora katon lah dipegat lantaran iku barang sing elek dipegat. Barang sing Allah dipegat, barang sing Allah dipedhot lantaran gawe tumpeng bab pegat karena kita tidak tahu dewek nang Kalimantan nang Sulawesi tahu duwe omong apa, duwe salah apa, dipeleuni karo sapa kan orang tinggi bungge. Mergane kita bisane mung niteni rata-rata wong Bali kang kanang-kana, rata-rata wong Bali kang Kalimantan ora siji loro, kasuse ora siji loro. Pirang-pirang warna-warna critane mulane kula suwun niki wong mumpung kula diundang kali Pak Ibu Sukiyem damel syukuran mun ini syukuran jaluk waras selamat lantaran tumbenge tumbang bab pegat maksudnya dipegat barang sing elek dipegat barang sing ala anane ming waras selamete anane keajaiban banyak lapak keajaiban jaluk waras selamat karo Gusti Allah. Allahumma termasuk nek nang danase lor anak bung bojo ngarai randa utawane duda sing urung sewu dina gara-gara pegate pegat mati. Contoh randa siwur jeneng ya, randa urung duwe anak kuwi randa kembang ya, randa pegat mati randa siwur ora randa ciduk. Contoh ya, ana wong lanang jenenge Jarjit. Contoh Jarjit Singh berarti Upin Ipin. Ana wong wadon jenenge Susanti. Ya dadi kelingan Upin Ipin. Jarjit wong India ya aja lah. Mail. Mail bae Mail.
Anak Pak main? Pak kan. Bojone Rika main? Contoh Bu, maaf ada kesalahan nama dan kesamaan nama. Mail, kita kula yang goreng kajing nang TV. Mail, bojo karo su sampe. Delalah sing lemu sampe jenenge sing kecamatan Ihsan. Ihsan. Ya Intan Bayu. Intan Bayu nang sapa-sapa kae. Ihsan ya seneng karo su sampe. Donga dan cepet pegatan. Delalah Allah ngersakaken si sapa ge? Mail. Mail mati. Susanti dadi Randa. Jenenge Randa Siwur. Jere Buari ya. Randa si Siwur. Gelem ora gelem niki asline kaki Ihsan kudu gelem ngenteni sewu dinane gawe kijing. Sewu dina sing napa ngebuk napa mendak, Pak? Oh, nggih. Gak sewu di. Berarti 3 tahun ya, Bu ya. 3 tahun. Oh, teman-teman Ki Ihsan ora kuat. Aja 3 tahun. Kesuwen. Wis bendreng kok. Ya wis. Kaya jaran ucul bedal-bedal lah. Oke, maka silakan urung sewu dina kotiara ya ora apa-apa. Soale bareng nang alam dunya sing paling abot nang alam dunya apa, Bu? Watu gede ana sing ngungkuli abot. Barang sing paling ngabot nang alam dunya adalah misah wong loro sing pada-pada tresnane. Barang sing paling ngabot nang alam dunya ngungkuli gunung selamat, gunung wis abot, bumi jutaan ton abote kaya ngapa bumi. Ana sing luwih abot nang alam dunya ngungkuli bumi langit sak isine wujude medhot wong lanang wadon sing pada-pada tresnane. Medot lanang wadon sing pada-pada terus nane kuwi banget ngabot langka sing mampu kejabane Gusti Allah. Ini mungkin melo bisa nih kita mengusahani Allah sing ngijabahi kita mung bisa nih mung nyeranane ngusahani pripun ya kuwe loro-loro lagi pada-pada terus nane Allah misahna lantaran pati langka sing mampu misahna wong pada terus nane kejabane Gusti Allah. Mulane kaki Ihsan kudu rila kon gawe sing gawekna adalah Susanti gawe wujude tumpeng pegat wujude ayam loro pada ungkur-ungkuran kemudian tumpeng sing siji diambrukna kemudian kaki Ihsan kudu maring kuburane kaki Mail perlune ziarah tanda jaluk restu pam pamit niku. Jadi ini adalah salah satu cara kita serana kita wong KPKP butuh serana KPKP nang alam dunya butuh serana meriang saking Allah ana seranane mari saking Allah ya ana seranane ora sembah rangan ora apa kudu langsung Allah ndak kita apa-apa langsung karo Allah ora bisa butuh singarane wasilah butuh singarane lantaran rezeki dari Allah iya tapi ana lantarane penyakit dari Allah tapi ana lantarane mari tambah saking Allah ya ana lantarane kabeh nang alam dunya saking pangeran betul mati saking pangeran urip kang pangeran mari derajat pangkat kang pangeran betul tapi semuanya butuh lantarane telu japa serana tapa japane genandonga ya Allah nyong rembojo karo Susanti sing ora selamat seranane gawek na tumbang pegat tapane metu duwite modal mengamalkan sedekah al-yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah orang ana sejarah wong melarat gara-gara sedekah tapi gara-gara sedekah dadi para slamete malah pirang-pirang gara-gara sedekah dadi mulyane malah pirang-pirang mergane wong kepengin mulia ya kudu gelem berkorban korbane lantaran sedekah Allahumma. Ya kan dadi ngertos nggih Bu nggih. Niki maksude kula matur apa sih urusane agama karo Jawa, Jawa karo agama. Ora bisa dicampur aduk tapi mlakune beriring-iringan. Kula matur perkara Jawa ya ana dasare lantaran agama, ana tumpeng pegat, ana niku wujude sedekah. Sedekah daful bala wal amrod yang namanya sedekah penolak bala penyakit bakal lelunga Allahumma lantaran sedekah Allahumma. Salah satu layan jindung
tuna raihatal jannati wa la yadkhulunaha. Salah satu anak telung golongan la yajiduna raihatal jannah, ora kenang ambune swarga, ora kenang gandane swarga, walayat khulunah, apa maning datang kepengin mlebu teng swargane, aja maning mlebu wong mambune be ora kebagen. Ana wong umume nang nusa wungu kenang mambu be urung tentu mlebu. Lah ke wong banget ing cilaka aja maning mlebu wong mambune be ora kejatah. Lagi sing kenang mambune pe urung tentu kebagen, apa maning wong sing banget ing cilaka wong mambune pe ora, apa maning data kepengin mlebu. Contoh, jenengan jalan-jalan, apa Bu? Jalan-jalan. Maring pasar Ndanasrik, maring pasar Nusawungu, maring pasar Kroya. Lumrahe pasar nang kono ana bakul panganan-panganan pirang-pirang. Ora nutup kemungkinan wujude wong ana daging ditunyuk-tunyuk, ditusuk-tusuk jenenge sate. Sate kuwi dibakar, didadekna sate, mateng satene ipit-ipit kipase kaya ibune nganune kipas kaya kan. Nang apa kipasan, Bu? Panas. Panas. Panas manggone nang endi? Gulu. Panas kuwi manggone nang gulu. Buktine nek lagi sumuk sing dikipasi? Gulune. Gulune. Nek wong adem, adem manggone nang ndi? Kelek. Manggone adem nang kelek. Buktine nek ademen pada ceklang kelek. Ipit-ipit dolanan kipas wong lagi membakar sate. Semakin apa? Banter. Banter oleh ipit-ipit, kemudian semakin luas jangkauane mambune mambu sate. Ibune mlaku-mlaku maring pasar Kroyak, ora ketang mung deleng-deleng mung kepengin nonton sepur. Tapi nang dalan-dalan nang kono ana akeh wong pada dodolan sate, breng-brengan mambune sate. Jenengan barang ngerti, iki mambu sate. Barang breng-brengan mambu sate, jenengan mesti mampir tuku sate nang mambu den. Ora mesti. Ora mes urung ten. Lagi sing wis jelas kenang mambune sate be urung tentu tuku sate. Mbuh kue ora seneng sate, mbuh ora duwe. Ora duwe sate? Ora duwe duit lah. Urung ora gawa, aja ora duwe duit, ora gawa duit. Ora duwe ora duwe temenan jenengan. Ora gawa duit luwih akeh, duwite ngepas nggo tuku cilok. Jenengan urung tentu tuku sate, mbuh ora seneng sate, urung seneng sate, utawane ora kepengin sate. Urung tentu, lagi wong sing kenang mambu ini jelas kaya mambu sate be urung tentu mampir bakul sate. Aja maning kie, aja maning mlebu wong mambu ini suarga babar blas. Cilaka apa cilaka? Cilaka aja maning mambu ini kebagian wong aja maning mambu, aja maning mlebu wong mambu ini beura kejatah. Ana pira golongane wong banget yang cilaka telu. الأول قاضي الرحيم nomor siji wong sing bakal cilaka nang alam dunya, tandurane nang alam dunya, ad-dunya mazra'atul akhirah, tandurane nang alam dunya nomor siji adalah senenge medhot tali silatur, medhot tali silatur. Manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaruhu, wa manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim doifahu. Sapa wonge sing iman karo Allah lan dina akhir, falyukrim jaruhu, mulyakna jaruhu tangga teparone. Jenengan duwe dulur kasad, jenengan duwe dulur panglima, jenengan duwe dulur presiden atau nang Jakarta, anane jenengan mriyang nang Ndanasrik sing pertama ngerti sapa Bu?
tanggane. Jenengan duwe dulur, duwe tentara nang kana-kana, duwe polisi nang kana-kana, polisi bintang siji, bintang loro, bintang telu, bintang papat, Kapolri. Tapi jenengan meriang sing pertama tilik nang desane Danasri, siapa disit bu? Tanggane. Anane jenengan mati nang Danasri, sing pertama ngabarakan siapa bu? Sing bakal nggotong siapa bu? Sing bakal rewang-rewang siapa bu? Tangga teparone fal yukrim jarohu, ndaklah mulia na tangga teparone. Allahumma Imam Ahmad duwe tangga bocah nom, jenenge be bocah nom kaya nyong-nyong derek. Apa gue geduga ora pra yoga bocah nom ke misale daleme mas daleme Imam Ahmad niki daleme bocah nom mau. Tarolah kata jenenge Bayu. Tarolah kata. Yeah. Meta. Imam Ahmad duwe tangga bocah nom jenenge Bayu. Niki nama samaran. Nama samaran. Sebut saja Bayu. Ahmad, Imam Ahmad duwe tangga bocah nom Bayu. Bocah nom ngundang Imam Ahmad. Imam Ahmad diundang gelem ora gelem mendekat merek. Ana apa Mas? Ora sida sing ana rika Bali maning. Bali. Bocah apa sih? Bocah apa sih kaya gue? Hari kedua diundang maning Imam Ahmad. Dalam Mas, merek mendekat. Ana apa Mas ngundang-undang ora sida sing ana rika Bali maning. Hari ketiga diundang maning Imam Ahmad mriki. Ana apa Mas ora sida ana rika Bali maning. Telung dina dikerjani kon teka-teka kon Bali Bali diundang teka kon Bali Bali tidak menaruh rasa curiga, orang menaruh rasa dendam, orang menaruh rasa kecewa. Ngernyong kan kita ini lapalnya kayak bingi kon Bali maning ngernyong deng nyong-nyong dewek. Imam Ahmad mboten kon teka-teka kon Bali Bali diundang mangkat kon Bali Bali apa perlu ne tangga dilakoni apa kerepet tangga sementing wis gugur kewajib bani. Hari keempat undang maning Imam Ahmad. Anapa Mas mendekat? Rasidah menarik ke Bali maning. Arep balik Imam Ahmad ke rumahnya, tarik tangannya karo bocah mau. Sebut saja Bayu. Dadi men terkenal ini. Sebut saja Bayu. Akhirnya sing penasaran bocahe. Kepripun ye, ana wong alim, ana kiai besar, kon teka-teka, kon balik-balik, ora jare niteni, ora jare dendam, ora jare kecewa. Biasa bae, apa karepe dulur ya dilakoni, apa sing penting gugur kewajiban. Penasaran, dadi penasarane malah. Kedene wong apik temen kon teka-teka, kon balik-balik ora jare mrengut, besang njluntrut ora. Ora jare karo marang mangkat gawa watu ora. Kene kepriwe ye penasaran malah dadi penak. Diapiki malah dadi penasaran. Apa jawabane Pak Kyai? Apa Mas? Nyung telung dina patang dina ngerjani jenengan. Lihat terus. Jenengan tekon teka-teka kon bali-bali kon mangkat-mangkat kon lunga-lunga. Iya. Kenapa jenengan ora menaruh curiga? Kenapa jenengan ora marah-marah? Kenapa jenengan ora kecewa? Kenapa jenengan ora niteni? Kudune kan jenengan mangkel. Jawabane Pak Kyai nopo? Mas, nek kon nuruti mangkel jelas mangkel banget. Wong ngene kuwi kaya segandruk, priwe sih margi. Segandruk ke priwe? Margi. Bocahku margi temen, bocahku jelai temen. Nek nuruti mangkel ku, Mas. Lha terus pripun dening jenengan mboten mangkel? Mergane nyong ora nyawang sampean. Angger nyong nyawang sampean sing polae kaya segandruk margi. Jelas nyong lara ati, isine mung mangkel, mbedegel, mendosol. Ati ini nyong temenan. Mbedegel nang ati, mededeg nang dada. Marek, margi. Tapi nyong ora pandang jenengan Mas. Lha terus mandang sinten Pak Kyai? Aku mandang pangeran lantaran Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi sing perintah kon apik karo tangga. Arep jenengan kaya segendruk kaya ngapa, margi kaya ngapa, nyong ora pandang sampean kaya ngapa. Sing penting nyong wis nuruti apa karepe sampean, wis gawe lega atine sampean, wis ngukurna kewajibanku duwe tangga kaya sampean. Angger nyong nuruti sampean sing modele kaya kuwi jelas nyong lara ati. Bocah orang ngajeni temen karo wong tuwa, kan ngene iku. Bocah ora apik temen karo tangga, nyong nyawang sampean jelas nyong lara ati.
nyawang pribadi jelas lara ati, nyawang personil nyawang personal jelas lara ati, tapi nyawang Gusti Allah sing perintah mulyakna tangga adalah Kanjeng Nabi, wong gandengane adalah manggana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarohu, sapa wongi iman karo Allah lantina akhir fal yukrim jarohu, kowe tanggaku ben nyong iman karo Allah lantina akhir perintah Kanjeng Nabi, aku mulyakna sampean, perkara sampean kaya segendok urusanmu, sing penting nyong wis apik karo sampean, nuruti karepe sampean, wis bagus karo sampean, perkara ganjaran urusan aku karo Gusti, mergane nyong nyawang Kanjeng gini apa nggih. Kan kadang-kadang kita sok niteni kaya wong kepriwe wis tak apike ora gelem ngapiki, jelas timbul kecewa. Dina-dina nyong duwe apa tak wae kalem barang panen nyong rede wae, jelas kecewa. Ya kaya ya. Larati. Mergane dhewek nyawang cawong kae. Kae Pak. Sapa iki? Ngat Nuryadin. Misale Pak Nuryadin panen. Pak Nuryadin panen saben panen pelem nyong diparingi. Iki Pak Ulin, kau sampean tanggane nyong nyah tekne pelem. Pira Pak? Loro bae. Loro, tapi gede 2 kiloan. Ya. Kabeh iki? Pelem raksasa. Iya, pelem raksasa. 2 kiloan. Yo, min darani. Nyah ya Pak Ulin, 4 kilo ge. Loro peleme gede-gede banget. Siap, matur nuwun Pak Nuryadin. Ya. Saben panen nyong dewe, saben panen nyong dewe, saben panen nyong dewe. Kemudian bareng nyong panen gandul, Pak Nuryadin ora teparingi. Kalau Pak Nuryadin nyawang personalnya saya, jelas Pak Nuryadin lara ati. Kekepriwe kae, berarti nyong diilang-ilangna le bendina awai pelem. Bentang awai pelem berarti nyong ora diteteni kebagu sane. Wong sing paling rugi-rugi ning rugi nang alam dunya adalah ya kue anak papat. Alamatus sangkawah arba'atun. Ciri-ciri 4 orang yang merugi nomor 1 adalah nek perkara benda ndeleng sing luwih dhuwur. Perkara benda ndeleng sing luwih dhuwur. Dadi langkah syukure. Tanggaku tuku Vario, nyong kudu tuku Vixen. Tanggaku tuku Vixen, nyong kudu tuku Ninja. Tanggaku tuku Ninja, nyong kudu tuku Avanza. Tanggaku tuku Avanza, nyong kudu tuku Ambulan. Dadi semakin karpe kegeden empiak kurang marai dadi langkah syukure karo apa yang sedang kita dihadirkan karo Gusti, langkah syukure ora bisa menikmati urip. Mergane apa? Perkara banda sangsrang sungsrung karpe temenanan duwe karep nuruti perkara banda dunya sipating dun. Nomor 2 perkara ngibadah ndelang sing luwih ngisor. Niki wong sing merugi. Kebriwe Mas sembahyang burung, lah sembahyang gua ngapa tening kaya sembahyang maghrib dok tening suki kan kaya niku perkara ngibadah ndeleng sing luwih ngisor ki wong sing rugi, perkara ngibadah ndeleng sing luwih ngisor, perkara bandan ndeleng sing luwih dhuwur, karepe temenan wuli kaya ngapa karepe menghalalkan segala cara. Lah perkara dunya ndeleng sing luwih dhuwur, perkara ngibadah ndeleng sing luwih ngisor. Sembayang apa urung? Olah sembayang masa gue ngapa? Tadi kan sembayang mung maghrib tarungi sadok ya. Tadi yang sugih, yang ya kudu ne. Maghrib dok. Deleng sing lebih ye. Ngisor gue wong sing tanda-tanda, wong sing sakowah, wong sing cilaka. Sing nomor 3, wong sing paling seneng ngeling-ngeling kebagusane awake dhewek. Wong sing paling seneng ngeling-ngelingi kebecikane awake dhewek. Niki ngguki, wong sing paling seneng ngeling-eling mengingat-ingat kebagusan awake dhewek. Nomor 4, wong sing mudah lupa dengan dosa-dosane dhewek. Wong sing cilaka ana papat, alamatus saqawa arba'atun, nomor 1 adalah wong sing perkara benda ndeleng sing luwih dhuwur marahih langkah syukur. Nomor 2 perkara ngibadah ndeleng sing luwih ngisor. Dadi kaya nyepelek nang ibadah. Sing nomor 3 adalah wong sing dengan gampang melupakan dosa-dosa, wingi dosa nglakoni dosa babar blas ora keli kelingan. Sing nomor 4 te apa mau? Wong sing dengan mudah mengingat-ingat ngundat-undat hasil ngundat-undat. Mergane apa? Mengingat-ingat kebaikannya sendiri,
kebecikane dhewek, kebagusane dhewek, hasilnya adalah ngundat-undat maring wong liya. Kenapa? Keseringan ngingat-ingat kebecikane awake dhewek. Kalau Pak Ngadiyun apa sampe Nuryadin aduwe ya. Pak Nuryadin. Pak Nuryadin dina-dina awe pelem kali gula. Kalau patokannya adalah saya, jelas anak kesalahan saya. Pak Nuryadin lara ati. Kayak beri Mas Sulim dina-dina teng nei pelem nyong rada wae gandule wong panen kok nyong rada wae. Karena memandang saya, memandang personal pribadi saya jelas lara ati. Nek pokoknya nek titikane menungsa makhluk jelas anane mung lara. Mung lara. Ngene monggo. Lara ati. Tapi beda cerita nek Pak Nuryadin pikirannya adalah karo Gusti Allah. Sing penting ulin tanggane nyong, nyong duwe pelem tek wae, mung nyong lagi ngarep-ngarep ridane Gusti Allah. Sing perintah ngapiki tangga, ulin kaya ngapa ya tanggane nyong, mergi kaya ngapa ya tanggaku kae bocah. Sing penting kae ulin tanggane nyong, sing perintah kon mulyakna tangga adalah Kanjeng Nabi, bahkan disandingkan dengan kalimat mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir. Sapa wong iman karo Allah lan dina akhir, fal yukrim jarohu. Pokoknya ini kulon jenengan urip nang nusa bungu, dasare adalah makhluk jelas isine mung lara ati. Patokane adalah menungsa jelas mung lara ati. Apalagi berharap kepada manusia jelas isine mung medegel, isine mung lara, isine mung lara. Gini ngomong gini. Mulane wong sing paling merdeka adalah wong sing mampu merdeka itu adalah wong sing mampu merdekakan hatinya dari bersandar kepada sesama manusia. Ngarep-arep maring wong kuwi larane luar biasa, apa maning ngarep-ngarep disaur utange. Ngarep-arep disaur malah kadang-kadang kita nagih sing ditagih lebih galak. Ya, kita nagih wong dute-dute nyong dhewe malah ditagih lebih galak. Kenapa nak kena kamu nyobain sing utang santai? Ya sing utang santai. Ya masalah. Kudu perkara duit-duit apa-apa perkarane adalah itu adalah uang sing ngutangi, wong sing utang tanggung jawab dunya, dunya akhirat. Milo, Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wong sing bahagia Mas Fendi, kemudian Bapak Nur Yatin, Ibu Sukiem. Ada dua ciri-ciri orang yang bahagia temenanan. Siji, duwe ati sing ayem, duwe ati sing. Nomor dua, disenengi karo Gusti, disenengi karo Gusti. Muga-muga Allah lantaran sholawat menika Pak Bu, kula njenengan teng Danasri Lor teng Sida. Leres nggih, Sida dadi Pak Bu, muga-muga diparingi ati sing ayem tentrem. Ditresnani karo Gusti Allah melampah semlampah kulon jenengan, laku sak laku kulon jenengan tansah dipun ayomi karo Gusti Allah, mergane disenengi karo Gusti. Amin. Allahumma ngalamate anak soleh katuran Mas Fendi luar biasa, dulur kula lanang, adik kula nggih wong nyatane kelahiran 2001 akhir, berarti 2002 nggih, berarti luar biasa munyong 2000 dek. Adine nyong nggih Mas Pendi nyatane 2002 awal 2001 akhir luar biasa niki. Muga-muga derajat pangkat dunya kecekel dadi tentara sing wibawa sing hebat kaya para jenderal-jenderal kita, kemudian kaya Jenderal Sudirman, jimate Jenderal Sudirman kenang apa dibedil kurun jundil-jundil ora pasang gaman mergane kecekel ora pedot perkara wudu luar biasa. Ya seorang jenderal, ya seorang santri, seorang tentara sing taat agama. Allahumma Dek Fendi kaping telu asing bocah celek-celek uga marang sedulur gawe becik. Monggo Mbak. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Mudhun-mudhun. Kaping papat amal anot ing ilmune dadi tanggung jawab ora nyawola
kaping papat amalan not ing ilmu ne dadi tanggung jawab ora ngawu alamat e anak Mas Fendi soleku papat ba'dane mu'min anut ing syariat kang dihin lisane alus omongane kapindho mulya agen ing wong tuwane kang dihin lisane alus kan pindah mulia agar yang waktu sohai lalju iwa karomi ya sohai lalju iwa karomi. Nomor 2 wong sing angel swargane mergane tanduran nang alam dunya wong sugih keluperan banda dunya aja maning zakat sodako babar. Nomor 3 wasalis aqul walidin. Nomor 3 wong sing angel swargane mergane tanduran nang alam dunya anak sing wani karo wong tu. Anak sing wani karo wong tu, anak polah wong tua kepradah, wong tua polah anak melu kejibah. Ngipun nggih? Muga-muga barokah dana Sri Lor seneng sholawat, dana Sri Lor bersholawat. Ayem tentrem atine laras slendro. Mbak Ari nyong digawek nak senenge wong keturutan. Niki sampean keturutan Pak Nuryadi Ibu Sukiem duwe anak lanang ganteng pinter hebat. Ayo putu nggih. Putu nggih alhamdulillah duwe putu ganteng pinter hebat aku banget. Iya. Is keturutan bae Mbak Nuryadi alhamdulillah. Putu lanang sing digadang-gadang gedang digeget-geget digadang-gadang. Senenge wong keturutan keturutan Pak Nuryadin Mbah Nuryadin kaya ngapa Mbah mangga senenge wong keturutan terus butuh apa-apa nyandi kopi nyandi sandang pangan noraku Abak mara suki tuwi ora kaya sing wis-wis klambi siji dasar arang dikumbang utuh temong trimang lendu uripe wong kaya cakra manggilingan man bibi mertua bina mertua mertua burung apa anaknya anak oke okay. Ya Allah ini bejak wilujeng selamat Mbah Nuryadin Mbah Sukiem putu ya putu tercinta lalu calon nang ganteng pinter hebat bagus walah ini
wong tua saya tuh ora kepengin apa-apa tapi nyawang anak putu pada waras selamat sehat pada apa-apa keturutan oleh duwe cita-cita bombong mbah bombong bombonge luar biasa wong apa-apa keturutan keturutan putu lanang sing ganteng bagus keturutan setia anggone kepengin dadi tentara sampun keturutan kersane Gusti kersane Gusti Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ibu bapak ben malam hari kan kita ora ngerti arep mati wengi apa kepriwe wong ora kerasa ana lindu wengi-wengi lagi turu ora kerasa ana tsunami lagi turu ora kerasa ben malam hari kulon jenengan tidur malam itu diparingi waras selamat sehat karo Gusti Allah diparingi selamat dunia akhirat karo Gusti Allah ijazah saking simbah Yai Husain Ilyas Mojokerto Bumi Majapahit jenengan ngarepi mangkat utawa ngarepi maghrib utawa ngarepi ngisak jenengan metu ngumah tapi aja kepayonan aja apa? Aja kelinglingan godong aja kelinglingan gendeng aja kelinglingan apalah langsung sing mayoni langit sing dipayungi langsung langit ora kepayonan gendeng ora kepayonan asbes ora kepayonan wit-witan plong-plongan langsung langit sing mayungi ngadepe ngadep kiblat fawalli wajhaka syatrul masjidil haram inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarokah wa hudalil alamin ngadep Ka'bah kiblat kulon jenengan karo maca donga dongane kepriwe bareng-bareng ibu nggih bismillahirrahmanirrahim monggo rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar baleni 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 dadi metu ngomah ngarepi maghrib utawa ngarepi isya ben malam itu kita li barokah di malam hari itu arep ana lindur menapa terserah Gusti bodoh-bodoh wa Gusti sing penting kulon jeneng nyun selamat karo Gusti Allah sing diwaca napa Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar terakhir Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanallah
segini melambai-lambai. Allah. Saya tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikum iddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad, Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma tiqumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma tiqumi fa innahum la ya'lamun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbi hab li minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma habin 'alina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa la maghdal hisab. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jam'il awali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una 'indaka 'ala darajat wa tubaligh bi ahsan al-khayat min al-hadi bi hadi ba'd al-mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. At-tahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin an-nabiyil ummi wa ali wasihi baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terumun dumateng Bapak Lin Sipauzin ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh masyarakat sidadati dan asri lor Nusa Bungu. Muga-muga barokah Allahumma. Apa kula pangapunten nggih nggih. Nggih Pak nggih. Turun sanget. Apa kula pangapunten wallahul muwaffiq ila khairil thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.